Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Assalamualaikum teman-teman. Aku di tengah taman, teman-teman. Tuh ada kupu. Di taman-taman. Iku Mbak Kathy Hong Kong. Ika Danis. Kati Hong Kong, iki biasa ayang bebku dan sulung. Iki taman iki wapi ini lho, rumah saku kita tertata rapi ngono. Kan ada musyada. Kita jalan. Saya tak video dari sini. Itu ada yang menyirami. Oh, langitnya biru, panas. Lewat sini ada tukang siram-siram. Lewat mburine ora apa-apa ya. Oke. Kae bene ben foto-foto wae ora ngonten kae engko, guys. Itu lo api taman ya guys. Duh, enak manuk. Gana, akar munggah neng kono guys. Ki, arep munggah. Munggah neng kene ki. Dilo kondur kene ya. Ki. Naik satu. Wah, tapi tamannya. Sana itu laut. Wow, enak pesawat. Ke tamannya mau kue. Ngapi kan? Tuh. Kayak mbak enak mbak-mbak Indonesia yang libur. Aku mang mame nih kono guys. Wes jadone mamang tak video. Panas. Dari yang iup-iup. Tuh. Jadi di pinggir laut, di pinggir pantai. Ini laut. Sana ta, nanti ada pantai pasir. Banyak manuk guys kui. Kui, cuili kui. Wih, miber. Miber. Sih, kayak laut deh. Kayak banyak orang olahraga. Itu ada rumah-rumah lagi, tempat tongkrongan itu sangat luas loh tempatnya. Tuh. Ada pegunungan gitu ya. Panas, tapi kalau panas ini pemandangannya itu sangat bagus. Ngenteni Danis kok suwe rame fotoi jane.
Endi to yang beb? Kai. Kae Danis karo Mbak Kati Hongkong. Oh, ene musik aku. Iki pantai pasir. Kapan kae? Iki biasa nggih kangge pengajian nek. Para pengajian. Tapi enak anek ge samburi kuwi apik. Iki enak anu barang, tempat buaya barang iki. Nggone boyoe ning kene iki nggone. Cemplungne kali. Boyo. Boyo-boyoe cemplungne kali kene. Kuwi. Ten ku apa? Kayak apik men to kae enak jembatan melengkung kae. Oh, wabu ya tamane. Mudun lo. Lah iki ning pinggiran no uduk laut iki apa jenenge ning pinggir kolam kolam boyo iki kuwi nek jembatan apik jembatane melengkung aku ditinggal kancaku lho kono kae. Kae rajae. Kene kupu-kupu, guys. Ini ada kupu-kupu loh. Namanya juga Pantai Butterfly. Kae Danis karo Kati Blitar. Kati Blitar tak kira mangke Kati Hongkong, guys. Aku ya orang berteman yo iki. Orang tak subscribe. Bar mari ngono kok cedhok wonge to, guys. Ora isin aku. Wah, ana caci iki kaget aku. Kene anu kupu-kupu neh api tau.